Nang Jati Surya Kamu cantik kok ayu. Kebuyu dewe baik. Apa anak batu retap kang? Kamu ayu wong ayu. Alhamdulillah Muhammadur Rasulullah. Mene nang tangi nang. Betua nang Jati betua. Ewek, ewek, ewek. Biasanya beli makonon. Priben carane, priben akale, pengen kelakon, pengen Bocah iki. ketunggung. Nang Elingga. Ajak-ajak. Oh, Lawas jamane demenan bae sun rasa isin ora kawin priben cara Aja melewat joget bae. enakan lagu bibit salon bibit salon bibit salon bibit salon yene bibit Meluan. bibit kliwon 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 goyang goyang ai Go. ai Go. ai Go. ai Go. ai Go. ai Nang eling si nang iki Ya, lemen. ya, Pak, ilmu. Anak pipit salon. Sadar kan? La ilaha illallah. Bocah guna apa sih? najan buktine masih ado-adoan tapi batine wis kaya loroan bibit salon bibit salon bibit liwon bibit liwon bibit liwon Masih kumain duit. Iya indah. najan ragane masih dewek-dewekan tapi batine wis kaya barengan oh sampai ning ngendi tetep ngenteni pengen kelakon pengen ketunggon lawas jamane Apa jenang? demenan bae Jaluki. sun rasa isin ora Mimine duwi. kawin Mimine kawin duwi. priben Mimine duwi. carane Mimine duwi. Mimine bibit duwi. liwon bibit Mimine liwon duwi. bibit liwon Mimine duwi. bibit liwon bibit liwon mimine duwi Ayo ayo maju. mimine duwi Ibue. mimine duwi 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 hei goyang goyang Ibu Riko. Ibu Riko. Ibu Riko. iya tobat Ulis Mekar Gading. Ulis Mekar Gading. Ulis Mekar mame sigma Gading. mame Ulis sigma Mekar Gading. najan buktine Mimine putri. masih Mimine putri. adu-aduan Mimine tapi putri. Mimine batine putri. wis Mimine putri. kaya loroan Mimi Mame putri. Sigma Mame Mimi putri. Sigma Mame Sigma Mame Sigma Mame Sigma Mame Mimine Sigma Rifki. Bok tuan. najan ragane masih Bok tuan. adu-aduan Mimine Rifki. tapi Bok tuan. batine wis kaya Bok barengan tuan. oh sampai Mimine ngerti Rifki. mimine duwi Ayo diputar maning. Mimi putri. mimine duwi Ulis Mekar Gading. kepengen Ulis Mekar kelakon Gading. Ulis pengen Mekar Gading. ketunggon Ulis Mekar Gading. Mimi putri. priben Mimi putri. carane Mimi Pino. priben Mimi putri. akale Mimi Pino. pengen Mimi kelakon putri. Ayo kanggo wong Mimi Pino. pengen Mimi Riko. ketunggon
pribe carane Ibune Riko pipit salon pipit salon pipit salon Mimin sis